Bang yo ora apa-apa, pakake kabeh. Arang sukete yo garing kabeh kok. No. Piye? Joko susah no. Lah yo ngene iki telateni iki yo lumayan to. Aku yo Nandi. ngopi ngono lho warung. Ngopi ngene sapa? Yo jalan-jalan sik yo. Wes, yo. Ayo, Lah iki piye aku ngarepne? gampang. Ngaret engko neh. Wangi ya kok ya. Yo. Aja kok susah ngono. Yo. Siap. Yuk, bisa. Cuma susah. Siap. Di bakul lagi. Bakule. Bayu, Bayu. Kopi loro biasa. Utang sik. Kopi ra mentuk-mentuk lah. Yo, bojoku iki masak utang terus bakul ora modal. Nek ra entuk tak beli. Yo, besek. Wah. Sedep. Ger, masih utang. Dah. Ngetut ijo. Sithik kok yo ra entuk. Wong nek ngetar-ngetar ora didit yo kuwi. Iki urip ya akeh cobone lho. Oh lah. Sembarangan yo entrok yo mati 5 dewi. Jan. Lah yo urip yo akeh cobane to. Jojo. Lah apa dangdutan akeh sawerane. Yo nek dangdutan yo akeh sawerane kowe iki yo piye? Lah nek apa mau akeh gudone jenenge tirakat. Lah nek akeh bojone yo maksiat to, Jojo. Piye no iki? Urip nek kene iki wis ora ono dipangan no. Ya nyelap bare ora aku datar nyelap bare ora dijasa. Terus KCK ra ono. Terus ngomong kowe nek arep nolak. Mosok kerja bangunan aku ora iso macul. Lah arep nek Tegal ngobati ya lha apa kuat metu tangki. Oh aja. Wis aku tak tran wae no. Lah terus aku mau tinggal. Lah piye iku aja nguli aku pokoke. Tunggu akak pulang no. Siap. Mulai kudune gowo. Gawa ngantar sing ngentut. Ngeri, mbok nom. Kira-kira ki arek teran nanti terus wis ana sangu bogo. Anu no. Aku arep adol entok 5 to kesangu nek Kalimantan. Lah amor blok ning kono. Lho kuwi ngarane aku bluk. Lah kono alas tok kok di sini kok. Kowe kanca yo kaya ngono no. Lah piye? Kowe daripada ning Kalimantan ngono. Melu aku ngarit. Sithik-sithik kuwi to, hal besar nanti akan menjadi kecil. Ya munor. Kandan-kandan kok Pak Yai. Lah wong ngomonganmu tok wis salah kok. Hal kecil akan menjadi besar bila kita bersungguh-sungguh. Ngono alah. Mangkat kalau dhewe, aku tak ning omah, tak telatenane ngaritku, tak openane wedhusku engko rak yo besar iki yo payu kok ndak. Yo wis. Mulai sik aku wedhusku tak pakane lali iki mundakan. Yuk. Bang sik. Dah. Dah. Dah.
Ngene.